dari dalane kangge baris lanang sarang baris wadone. Bapak Hajat, Ibu Hajat menakane sing gawe. Bos bontot iya ningan. Jang bontot minangkane taris CPNC. Neng Sipa mamanya Sipa. Pantas dene sangwa wadon lan lanang risih panganten alas Sipa manis wis karo somae gawe sing dadi tenang sumpinge kembang wijaya bapak aja sing dadi wadon junduke kembang rika kembang melahar tinggi Menda dene yen laku iring-iringan mamai sipa panganten baru ini sipa mamai sipa sayang salam kangen karo tamu salam tangan karo dunia akhirat sumpah jiwa sinten bapak bapak kopral sana sareng sini tembangi bapak kopral sana mama kopral bayari mama kopral sana sayang bapak kopral sana kang ditembangi Mama kopral sana menangkane kang hormati Bapak kopral sana ajalani sarang ibu aja kedinge sarang bune sipa dewe bundane sipa kapali ora sangku uriang makawan hari ngubak-ngubak bapak kopral sana ngubak-ngubak dayang sendiri rasa edan mah penasaran yen durung malah sanadi mangga kangge wajah asa manoman tuan tanggung sana aja nalema selasa dede bagus sarang majikan makan hormati dede bagus paling bapak kopral sana kelambi abang anggoning bapak kopral sana hari pantas teman bapak kopral sana di sawange lara kiri mamai bagus sayang patane mamai bagus sayang mama bagus ini sayang sampai mah ini sampean wong ganteng bapak kopral gawe
mama munesipa gula pengen munesipa kelakon papan kopra bagen dadi matur kesuwun Bapak Koprasana.